Siji ora trimo, loro cekake. Majore iki tumenggung Dendopati Ayana. Jambal wae. Iso jedul kok bumi. Mati kowe, Majo. Wah. Aduh yo. Atos men. Wah. Awak opo wesi. Median. Wah.
nganggo tato barang awake. Tato raimu sisik. Oh, sisik lho. Tak kira tato. Oh. Sumbarmu macia cia aku kate bayan janji Antarja janji lena kelakon gilang-gilang kuandamu musuh Nalendra Cedhipura Prabu Praskowati. Ayo adepana Antarja luwih dhisik sadurunge ngadepi Nalendra Dwarawati. Yo sepira kadek dayamu biangsat.
samar pamoring suksma sinuksmaya inahya ing asebi sinimpen telenging kalbu ora ana gunane aku ngladeni Ratu Cedipuro yen mung nganggo okol diduokol. Apa ora ngerti Ratu Cedipuro kuwi kasektene Antarja. Sapa wae dlamakane sing ana lemah. Lemahe tak dilat mesti mati. Lah kok tak rewangi adus keringet iki ngopo? Oh, iya. Praswapati, anak Supala, tak golek dlamakanmu majure tak dilat mudar. Andek una mung semono kadek dayanuja Antarja. Iki Praswapati Ratu Cedipuro Ayanana kowe kalah. Subar tak dilat dlamakanmu sing ana lemah mudar. Ayo prajurit Cedipuro yen ora gelem bali tak dilati dlamakanmu. Bali. Ayo mulai. Para apsari tumonton ring sang dija kadyagal warsa jiwa Gastiasda ke ran
Samyamyat rengganing Prabata lae bregegek ugeg gempel-gempel sadulita sareh den ndara kula Janaka Gus niki nggene lumampah tumuju ing bale Makambang ampun kesesa Kakang Semar sedyaning kayun daya-daya arsa anggugah anggone Koko Prabu Sri Bathara Kresna tapa nindra ing bale Makambang. Inggih, nggugah nggih kena. Ning nganggo cara kanggo tatanan. Sampeyan napa mboten pirsa menawi bale Makambang niku niki nembe dijaga kalian para putra-putra Ndarawati. Mboten sadengah titah ingkang saged mlebet wonten papanika. Banjur saiki kudu kepiye Kakang Semar? Ngeten. Supaya mboten kawistara putra-putra Ndarawati anggenipun jumujug dhateng papan Kang Raka anggenipun tapa nindra matek aji panglimunan den kaya mangkono inggih. Menika amprih putra Ndarawati mboten mangertos menawi Ndara kula Harjuna mancing nyaketi dhateng nata Ndarawati yen kaya mangkono aja adoh-adoh saka laku pulang. Miat langening kalangyan Padang
sare mangsa katiga iku saknyatane gonjang seret pimangun monggar monaluri rinetno muni rinetno rinetno wong wilahing sekaring bawana langgeng Kakang Narada. Oh inggih, wonten tinimbalan ingkang adhawuh Adi Guru. Rening para Jawata sampun sami pebak. Sumangga Kakang Narada kalenggan sapangke kula aturi maosaken putusing pepamban menika Kakang Narada. Iya. Menawi tetela kados mekaten mapaning manci mironggan menika Kang Raka sunduk kang udal-udal badhe maosaken suraosing kitab Jitapsara nggih. Padang bulan kegencaran nadanging purnama siji mangkono kabeh para Jawata ing Suralaya pepamban ingkah Hywangan Suralaya mangsa Surya kalenggan samengko angelingi animbang lan amutusake ngelingi angkara murkaning jagat kang sinandhang menungsa saya ngombro-ombro animbang wis pancine lumaku hukum karma pala tegese sing nandur bakal ngunduh nyilih balekake utang bakal nyaur sing gawe bakal nganggo mutusake sepisan bakal diadani perang suci jangkaning jagat kang sinebut perang Baratayuda Jaya Binangun kapindho lakune hukum karma pala ing antarane Resi Bisma bakal nyaur utang pati marang Dewi Amba lumantar prajurit wanita aran Sri Kandi Resi Durna nyaur utange pati marang Bambang Ekalaya lumantar Trusna Jumena Gatotkaca nyaur utange pati marang Pamanikala Bendana lumantar pusaka ngawangga Kuntawijaya Danu Prabu Salya nyaur utange pati marang maratuwane ya kuwi Begawan Bagaspati lumantar Prabu Puntadewa Dursasana lan Duryudana kudu ngluwari punagine Dewi Drupadi temah kudu mati ana tanganing Werkudara dene Antarja anak Werkudara mati dening Ratu Mandura Prabu Baladewa
waos nenggih kitab jitab sora dening Bathara Narada. Dumadakan ana kinjeng kang nyampar wujuding mangsi temah seratan perangipun Raden Antarja dalah Ratu Mandura Prabu Baladewa ical kablabahan mangsi. Kagiyat lan ngumun para Jawata. Elok ing kahanan ilange kinjeng swaning nata Ndarawati. Wong ilahing sekarang bawana langgeng. Ilange kinjeng kang nyampar mangsi busak seratan Antarja lawan Nata Mandura. Lah kok iki suwane Nata Ndarawati Kresna. Paran gatining sedya Kresna. Paleh-paleh menapa do pukulun Bathara Guru. Keparenga kula matur wonten ngarsa paduka pukulun Bathara Guru. Menawi to kinodrat dening jagat minurba dening dewa, Kresna menika ingkang menang ngatur salebetipun perang Barata Yudha Jaya Binangun. Nuwun sewu. Kula boten sarujuk menawi Antarja menika perang tanding mengsah Kaka Prabu Baladewa. Dasarmu apa? Kresna. Nuwun sewu. Pukulan kedaenget bilih Kaka Prabu Mandura menika mboten trah darah kuru. Maka Bratayuda Jaya Binangun perangipun darah kuru, Kurawa lan Pandhawa. Pondene Kaka Prabu Mandura menika darah Yadawa. Menika sampun nyebal saking wewaton. Mila kula mboten sarujuk menawi Kaka Prabu Baladewa derek salebetipun perang ageng Bratayuda Jaya Binangun menika ulun. Duh pukulun mugi dikeparengna ingkang dados panyunan kula menika duh pukulun. Kresna inggih wonten dawuh. Iya. Ulun nganti kalepian menawa Baladewa kuwi ora darah kuru. Iya. Tujune jeneng kita kok ngelingke marang panjenengan ulun. Nanging banjur lelakoni Antarja iki mengko piye? Mongko Antarja iki mati dening Baladewa. Yen Baladewa wis kabusak Antarja kepiye anggone antuk dalaning pepati? Inggih. Menawi dikepun keparengaken kula ingkang badhe ngreka daya sedaya menika. Lan malihipun menawi to Kresna pinercaya dados srana pengayomaning para Pandhawa salebetipun Baratayuda Jaya Binangun, keparenga kitab jitab sara menika kula beta, kula kedah mangertos surah sing tulis salebetipun kitab jitab sara menika. Kula kedah mangertos ingkang menang pundi, ingkang kawon pundi. Iya. Nata Ndarawati. Yen pancen kaya mangkono, ulun pasrah marang jeneng kita. Jroning kitab jitab sara kacetha lamun ta para Pandhawa kang unggul ing yuda marage gawanen kitab jitab sara iki Kresna.
Sawise jeneng kita ngasta kitab Jitabsara nanging ana pitukane. Pitumbasanipun menapa? Siji, wiwit dina iki kembang Wijaya Kusuma wis ora ana dayane. Injih. Kaping pindho patine Antarja sakwutuhe tak pasrahke marang jeneng kita. Kresna injih. Menawi babakan menika kula ingkang badhe tanggel jawab, kula ingkang badhe ngrika daya nyuwun pamit do pungulun. Bramara remangu swamya ngambreng kadhe karonaning kaswase haning marga memalatku Kakang Semar nggih iki Koko Prabu Ndrawati sing tapa nindra nggih Den mongko manut pangsiting dewa sing tak tampa sing bisa nggugah Koko Prabu bakal unggul jroning Prang Agung Bratayuda Jaya Binangun tak gugahi ya Kakang nggih kenging gugah ning sampeyan kedah prayekna Gus Kang Raka niku katone sare. Ning niku ora sare sak baene. Tata gelar sarene ning niku asline Tapa Brata. Mula yen ndika Ndara Harjuna badhe nggigah Kang Raka ampun ngangge cara watah. Manggugah kanthi cara alus, Den. Sampeyan kudu tanggap sing dadi karep kula.
Palugon lakuning lekas kadi karunan ning kaswase Koko Prabu Dwarawati adikku Janaka iki injih lah kok sumusul pun Kakang monggo kula aturi kundur Koko Prabu bali karepku ora bali karepku to Di monggo Koko Prabu kula aturi kundur jalaran wangsiting dewa ingkang kula tampi sinten ingkang sembada anggigah anggenipun Paduka Tapanindra menika ingkang nedya unggul ing yuda jroning Baratayuda. Oh, dadi kowe napa wangsiting dewa? Injih. Sapa sing bisa gugah pun Kakang sing menang jroning perang ngono? Injih. Lah upama pun Kakang ora gelem bali, pun Kakang ora tangi. Kang Rayi Harjuna ingkang rudha peksa. Lho, wani lawan pun Kakang. Monggo kula dherekaken. Ngajak gojek ya. Sepiro kabeh dayanku Janaka. Wanjine wis madya ratri. Yai Janaka, cukup Yai.
wis cukup nggone gegojekan antaripun Kakang lan Si Adi. Iya. Pun Kakang Ndorowati bakal mundur, bakal balik-bali Pakambang. Nanging pitungasipun Kakang sing bisa gugah pun Kakang dudu Yayi Janaka. Lajeng sinten? Sing bisa gugah pun Kakang Ndorowati ora liya jaba Yayi Samiaji, Yayi Puntadewa. Wis matura marang Yayi Puntadewa kaya mangkono. Monggo pandhet. Wanjine wis madya ratri dereng wonten kang cinarita. Hamung Sang Hyang Candra ingkang jumedhul saking arsa madhangi jagat. Dumitata sing kamantian dewasaning Sang Hyang arupa yekti wanjine wis gara-gara mijil Jawi Wetan.
nang Mbah Gesang. Solo Mas Gareng AA karya Mbah Gesang sing wis entuk penghargaan internasional lagu Bengawan Solo iki ngono saka Jepang. Oh iki ing atase Jepang kuwi mene penghargaan. Wah jan luar biasa. Awake dhewe bengi iki sowan ana Desa Banaran Kulon Kecamatan Bagor, Kabupaten Nganjuk Ladang. Ya nadyan to kala mangsa sowan rene ning ngangeni ya, Tru. Heeh. Ya ora, Kang. Wambuh. Wis. Iki ora kompak e. Wong telu iki saurare ya ngono. Lah kan aku ora ngerti tenan. Kaya mbuh. Sowan ning Banaran. Oh, sowan ning gone Pak Kentong. Wis piyayine iki brewoke iku sing wah semare medeni. Aku dolan rene iki pas angel-angele solar biyen. Wes, rene kentekan solar wes. Dekne kari obor sing ngenteni solar wis pirang-pirang rene. Jaman penter biru biyen. Ngono wae. Ya wis tanggung jawab. Dijak ning ruang makan daleme Pak Lurah. Oh. Wadang ning ngono. Disembelihke pitik ora apa tempe. Karang nek merdaya dadake lho nyekel pitik angel ora ngono. Tempe disembelih tegese tempe dirisi. Nek seneng banget wong piyayine iki grapyak nek kadung duwe iki nyah-nyah. Heeh. Mulih digawani brambang pirang-pirang kang biyen. Karo digawani ingkung. Wis sembah nuwun. Iso ngraketke kekadangan antarane Bagor karo Rembang ya, Truk. Heeh. Ya melu memuji muga-muga panjenengane sak keluarga, panjenengane sak rakyate, kabeh warga Banaran Kulon winantu karayon pinaringan bagas waras. Kalis ing rubeda rejeki sing pelimpah barokah kinayeman dening Gusti Kang Murbeng jagat. Amin Allahumma amin. Dongake terus Truk mejane engko metu loro anggere metu kaki. Ya ora ndongake iki ikhlas ora perkara meja ora didongake ya jenenge maringi meja. Wah wis jan. Heran. Omah kok iso. Pengetan 17-an memperingati hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia
sing kaping 69. 69, heeh. 69 ki angkane walikan. 6 maune blenduke ning isor, 9 blenduke ning dhuwur. 9 perlambang angka mas. Ngono. 9 iki menangan kiyu 9. Muga-muga kanthi pengetan sing kaping 69 Indonesia menjadi negara yang emas gemah ripah loh jinawi kalis ing rubeda. Heeh. Panjenengane tokoh nasionalis nek pidato wae makantar-kantar. Heeh. Tenan. Wo ahline nek pidato. Iya. Jadi sekali-kali panjenengane kon rene nembang napa-napa ngono lho Pak Dinten. Pripun kersa nggih? Mriki nggih. Ngajak sinten mboten napa? Oh, pasrah bokokan. Oh. Pasrah bokokan. Wis lunas sore mau. Sesuk kari wassalam.